pengetahuan baru. Wah, wong ini wong koclok tenanane iki kok. Koclok napa Koclok iki koclok? pinter. Ya pancen kok. Elisa koclok. Ya pancen koclok banget. Tegese Elisa pinter. Elisa koclok banget yo. Wong gampang dihapusi tenan. Makasih ya Pak. Iya, aku cah pancene koclok lho. Dieling-eling lho. Dieling-eling. Kula koclok. Koclok iki pinter. Nggih, Pak Seno niku nggih koclok banget. Kula seneng dalang niku kudu mikir macam-macam, bisa mikir wiyaga, mikir wayang, mikir lakon. Niku koclok banget niku. Karo ben dikancani Mbak Elisa saka kersaning panitia no. Ya, Mbak Elisa. Orkarus Alaso. Ya. Monggo Mbak Elisa anu jumeneng mandhap Mbak Elisa. Ya. Amin. Sugeng dalu Pak Gereng. Ampun kaget. Ampun kaget. Karang niki pripun bocah blasteran niki. Niki penyanyi napa kondektur Harta Sanjaya niki? Boten. Oh, blasteran toh? Nggih. Oh, kaya Masa tonggo. cantik Oh, kok blasteran. kondektur. Aku cantik kayak gini bukan kondektur, aku sinden. Oh, sinden. Yeah. Sinden kok senden piye? Sinden. Inggih. Blasteran. Nggih blasteran. Wah, kaya ponakan kula niku nggih blasteran. Pundi? Ponakan jenengan? Nggih. Nggih. Bapake Ambon, Nggih. mboke kepok, Wah, anak-anak dang goreng. Oh, gedang. Kula dede gedang kula Blasteran. menungso. Kula menungso. Dede makhluk halus, dede gedang. Tapi menungso biasa. Mudarat. Sumpah mumet tenan kula Wah, mahami. mumet niki ning Yojo wis ngentekke dagelan 5 kok. Duet kali niki mulih stroke, mergo gagas omongane niku. Ampun mumet. Nek mumet nyawang kula kudune mboten sios mumet. Oh, kok nyawang ngrungokne wis tambah parah ngeluku kok malah. Ampun dirungokake disawang mawon. Wala kakak-kakake. Blasteran iki asline kan anu pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Nikah? Nikah? Emangnya ini pagarengnya jomblo? Maksudnya pepatah iki lho, pepatah. Oh iya, tidak kenal maka tidak sayang. Gelem kenal disayang tok ora dinikah. Oh iya, gragelem. Nama siapa? Kula Elisa Orcarus Alaso Pak Gareng. Elisa bakul wedhus piye? Orcarus. Alon-alon to musuh wong tuwa ki alon-alon. Injih. Elisa Orcarus Alaso. Oh. Pripun? Oh. Sinten? Sapa? Lah. Elisa Orcarus Alaso. Walah minyak bulus niku, merek minyak bulus nek teng mriki. Oh, mriki minyak bulus. Anu sa rada maklum iki arep ketoke cetha ning ya rada kupinge semper ya. Oh, kuping semper. Lah wong Semper iki Elisa sikil. Orcarus Alaso kok minyak bulus pripun? Lho mriki iki minyak bulus jenenge Orsarus ngoten iki. Oh, ten mriki. Kok blasteran iki kok ngendi? Ibu bapake sing blasteran. Oh, ibu sama bapak. Nggih. Mbokmu? Lambelu. Kok lambemu piye to cah iki? Mboten Aku nganggemu. takon kok malah lagi iki lho, anu penyanyi nungkak kromo iki. Mboten nganggemu. Lu. Lah ya nek lu ki lak bahasa Indonesia to? Lambelu. Lah ya lambelu, ki lak ya lambemu to padha karo. Oh dudu, nek lu bahasane wong Betawi ya lu ki kamu. Tapi nek ning Sulawesi dudu beda ya lambelu daerah. Daerah niku. Daerah. Nggih. Lambelu ki nek cara kene dusun Mas Gareng. Oh, dusun. Daerah Lambelu. Nek mriki cangkemmu kok nek mriki kok nggih. Oh, nggih. Mas Gareng, kula saking cangkemmu. Ora. Wis bener lambelu mau bener kuwi mau. Bener lambelu, bener. Lemungal kedah diganti meniki cangkemmu. Ora. Kene ora enek. Oh, tetep Sing kuwi mau lambelu. wis transmigrasi, Oh, sampun ganti. Berarti tetep nggih. Lambelu. Oh, tetep nggih lambelu. Bapak saking- lambelu. Mboten simboke lambelu. Oh, mboke lambelu Bapake blasteran. sekontoli-toli. Kok Simboke Lambelu. Lah bapake kon Sekontoli-toli. Sekotoli-toli. Kok kaya tau ngerti alamate iki aku. Oh, pun nate. Kok Wah, pun nate. Ten rika.
Wi ndi to wi? Seko toli-toli. Mbok salah siji nek kon-kon nek lili ngono wae lho sing ndi ta? Oh, nduk ora manggon seko dari toli-toli. Oh, sekon ki dari. Seko toli-toli. Ah. Ya ning nganggo spasi dadi ora gen ora sekon toli-toli. Oh ya, nggak boleh lanjut, Pak. Tersinggung aku. Oh, kenapa? Aku Tersinggung dhek soalnya dhek duwe daerah kuwi kok. Lah iya. Oh, kagungan toli-toli, daerah toli-toli. Urung kenal to kowe alamate? Jare, kenal nek ndeng kula ngen jenengan wonten toli-toli piyambak. Duwe. Oh. Duwe. Kula dijak ten mriko ben kula ngertos. Arep rono kowe. Lah nggih jelas. Sesuk wae yakne peteng kok. Oh, nggih. Sok wae. Benjang nggih. Iya. Lo pengen ngertos toli-toli ini pun panjenengan. Ah. Wis gampang kuwi goleki gampang sa. Pripun? Anggere ana tugune, ah wis kuwi engko ana to. Oh, patokannya tugu. Ning ora patek jejeg. Oh, soalnya itu ada tugu kayak gitu? Oh, wis usuk kene usuk mangin, dadi rada ndoyong iwo. Oh, kayak menara di Itali, menara Pisa. Oh, ya doyong. Ngimpi apa aku ndek bengi ketemu wong kaya ngene iki. Ampun mumet. Ora. Nggih. Ora mumet-mumet. Nggih. Oh, dadi sok toli-toli iki daerah ngendi to kuwi? Niku Sulawesi Tengah. Kok kono ya iso meteng? Kok ding? Kok iso duwe anak? Meteng? Lho, suwale wesi, kathoke wesi. Oh, suwal niku ten mriki katok. Suwal ki kathok. Oh, dede suwal tapi sula. Sula wesi. Ayo suwal wesi. Sula. Su S-U-L. alon-alon to. Sula. Suwal wesi. Lho, lah ya Kuwi kathok nek wesi. kuwi nek menerke wong le omong bolak-balik ngono kuwi. Nggih. Kuwi le ngarani apa? Sulawesi to. Nggih. Ha, Mas Gareng suwal. Suwal wesi. Ha, kuwi saiki nyuwun Mas Gareng cangkeme kon malih. Oh, Mas cangkeme diwalik. Wah, jan iki wis karo dalange ya klop iki. Dagelan kok terus cangkeme pindah ning cengel iki apa ya enek. Ndalu oplak-apluk. Sulawesi. Sulawesi piye Sawanana Majarna Sidarjo. Oh, gelar remen sanget. Remen. Remen sanget nggih kula sowan wonten one negeri. Kok luar negeri? One negeri ini Kok tanpa paspor ya. Tekan one negeri tanpa paspor iki ya ning kene iki. Kok luar negeri kene iki jek Indonesia kok luar negeri Iya, piye? one negeri. One negeri. Wonogiri. Wonogiri. Cat. Iya, one negeri. Wonogiri wis iso wargi. Ilatmu ki jane cawang ngono apa piye to jane? Lah artine apa artiliki? Oh. Kaya ilat kadal lho. Wonogiri kok iso wargi. Nggih, one negeri. Niki wau nggih patos chicken noodle. Chicken noodle ya apa? Chicken noodle ya apa? Mie ayam. Oh, lah kowe ora mampir warung kono. Nggih, mampir. Nggon Kentucky. Oh, Kentucky. Oh, Kentucky, duduk Kentucky. Mbok wong bakule tawane Mas Kentucky ngono kok ngertiku ya Kentucky. Oh, tulisannya nek ten mriki Kentucky, tapi nek bahasa Inggris kuwi you bacanya jadi Kentucky. Oh, nek ku dadi iya. Yo aku ya little kok nek bahasa Inggris ora paham. Yes, little body. Little body. Iya, silit gatel klebon wedi. Oh. Gatel. Nggih. Wah, ya. Sulawesi. Gulung-gulung tenanan kuwi nganti klebon wedi. Nggih. Nggih, derek mangayu bagyo nggih Pak Gareng. Iya. Dan kalau wingi wonten apa mainan anak, dolanan rangkaian acara dolanan anak. Kita ya Surabadok iki. Ya badok non. Iki kok tetep entuk ya. Tetep entuk nggawa mulih engko ya entuk. Nggih. Nah, ning adahe ditinggal. Oh, ditinggal. Sadurunge ditinggal wis entek kok engko sak wadahe. Ya. Nggih, Pak Gareng. Nggih. Wah, jan iso isih kuliah, Nduk. Sampun pangestunipun sampun lulus. Pangestunipun sampun lulus. Sampun lulus. Nika elek-elek arep kaya ngoten luluse ya ora baen-baen. S2 psikologi. Weh, lho. Nggih, psikologi. Kula. Psikologi kok nyinden?
Ha niku mang takoni dhewe niku. Riyen S1 nipun mendet pedalangan. S1 malah dia pedalangan. Nggih, S1 pedalangan. pedalangan Nggih. isi Jogja. Isi Ngayogyakarta. Pedalanang apa pedal wedok? Heh, pedalangan, duduk pedalangan. Oh, pedalangan. Kuwi Pedalangan. S1-ne. Injih. Terus S2-ne? Mendet psikologi soalnya dari dalang mumet ndase. Terus tapenake dhewe ya jiwaku ning kon psikologi saiki ya rada mari tapi ya tetep petok. Iya. Psikologi mula wong ya kok rada ngene-ngene iki. Jane psikologi wong kudu ngerti kok. Nggih. Iya. Sukses ya untuk Amin, karirnya. Injih. Sapa mau Elisa? Harus alaso. Salaso. Harus alaso. Elisa lo salaso ya. Salaso. Harus. Elisa. Kok kleru pitekantropus. Oh, ora kuwi manusia purba kuwi. Iya. Nggih, iso nembang. Oh, Sakit, pinter kok, iya. setetek sakit. Sekedhik. Setitik. Sekedik sakit. Wis rada Nek bener. wis suwe ta nduk ning Jawa ning Ayogja wis suwe. Injih sempon niku wonten Sempon. pedalangan niku sempon dangu nggih 4 tahun S1. Terus lanjut S2 2 tahun mengke lanjut S3 mugi-mugi. Mula kok mbok iso nembang tembang-tembang Jawa iso ya. Nggih saged Iya, kula iya, remen sanget. Remen sanget niku nembang-nembang niku basa Jawa sanget sen remen. Remen. Nah, aja damen sanget, remen ya. Damen kene lagi butuh kok damen. Remen Oh sanget. benten. Damen niku napa? Damen kuwi wit pari. Oh pari sanget. Oh benten. Remen. Remen. Nek sempon ki jati rono-rono kuwi sempon. Sempon. Sampun kok sempon. Sempon ayam. Sempol ya. Beda. Nggih, kula nembang napa Nembang niku? apa? Pamundutan. Nggih, nembang. Ya, podang kuning. Iki Nggih. permanukan. Oh, manuk. Ya kuning. podang kuning ki manuk sing wernane kuning slarete ireng. Kuwi regane Nggih. 5 yuta nyang 7 yuta. Sa, Nggih. kaya kleru meneh tak ajar kowe. Mbok Lah wete. pripun? Iki kleru e. Kleru pripun, Mak? Ben wis aku disurai wong pirang-pirang. Ora ana cakepane muni sleret kuning ki muni silet kuning. Sadurunge kewirangan belajar muni sleret kuning sik. Selet. Sleret kuning. Selet kuning. Alon-alon to. Seleret. Sleret kuning. Seleret kuning. Seleret ireng. Ireng, selete ireng. Lah iya diteres dadi kuning neh ngono. Oh, nggih. Sleret. Seleret Ireng. Seleret ireng. Ah, Aja silet ireng ya. Ya, selale krungu yen ya. Nek Iya. silet apa? wis. Sleret ireng. Oh, sing seleret. Nah, seleret itu artinya apa? Sleret kuwi kaya ya iki, kaya Garis. garis. Oh, garis. Ya, kaya Oh. garis dadi manuke kuwi wulune kuning, Tapi ana garise ireng. ana garise ireng. Oh iya iya. Kuwi jenenge Apik ya. Apik, kuwi jenenge manuk Podang podang kuning. kuning. Regane 5 yuta nyang 6 yuta. Mahal ya. Sing luwih mahal meneh Wonten napa? saka Sumatera. Sumatera. Murai Batu. Murai Kuwi nek Batu. dilombake menang teko 23 yuta. Wah. Ning enek manuk kuwi sing sekti slulup nang banyu 10 jam ora mati. Apa niku nih? Manuke wong gagah wedi. Manuk wong kokoh wedi. Golek Kuwi wedi. manuk jenis sapa? Ya. Warnane? Hah? Warnane? Nek kuwi coklat ora nek slerete. Oh, warnane coklat. Ora, dadi ora mati begitu mentas ya mung kisut, mung ngono. Oh, Ning kuwi isih kalah ampuh Mas Gareng. Nah, napa? Kalah ampuh karo manuk sing iso ambles bumi. Wah, manuk kok ambles bumi iki. Ono. Napa Wah. kuwi? Manuke wong duduk sumur. Isih kalah ampuh melih. Karo apa? Manuk anyang-anyangen. Manuk anyang-anyangan iki manuk apa? Mriki enten jenenge manuk ancel galeng. Dadi nang Manuk. eten galengane mung itik-itik crit. Umpama galengane niki kula tak panteng ngecrite tenan ngene iki. Ketoke malah apik sampean lho karo manuke. aku pengen reti. Ancel galeng wis tak goleki. Apa? Ancel galeng. Manuk ancel Wis. galeng. Hei, kowe ra satu apalke. Kok
Wes kowe engko pentasne ndi-ndi muni Ancel Wis Galang. Kan aku apalnya bodang kuning terus ben ono variasine aku pengen sing Ancel Galang. Kok kowe mandek kok nggon sleret ireng kuwi aja nggon Ancel Galang ya. Oh dadi beda. Kowe nggon silet ireng kowe wis parah kok teko Ancel Galang. Ancel Galang. Nuwun sewu Mas Gareng. Dalem. Bocah niki soalé sok anu kliwatan nek ngapalke napa-napa niku nang dalan barang diapalke. Nggih. Engko nek kowe terus mlaku-mlaku Ancel Galang, itik-itik cerit, itik-itik. Ancel Galang itik-itik cerit. Itik-itik cerit. Ancel Galang, Ancel Galang. Ah terus kowe nek terus ndralaki pas nuju tindakmu lungamu ki karo Pak Dalang. Mongkane Pak Dalang, "Pak, ayo Ancel Galang." Terus piye coba? Pat, aku pengen tumbas. Hah? Pengen tumbas Ancel Galang. Wong iki jane nek bocahe gelem takon lunga, takon lunga kok. Kono kowe anu berkarir sendiri. Ning bocah iki ora gelem Mas Gareng, mboten gelem niku. Mboten gelem ditinggal niki. Derek Pak Seno, dadine kalau ngomong karo anak kula malah kudu trateni iki. Iya. Tuku topi nang mall ngonten niku kula njajal ora sedenge ndembengok saka kadohan. Ora sedeng, Pak, gedhe ndasmu. Ya kedendasmu karo topine. Mustaka. Ya mustaka Nek deh. dalang ki mustaka, nek dagelan sirah. Nek pitik ndas. Iki dalang dudu pitik. Oh ya, mustaka. Sirah. Wis kebacut. Topi sirahmu. Wis kebacut do krungu wis. Iso ngoten tur bengok ngeten iki mesti nggih. Bengok, maka kula lungane ditutke panitia Lah wayangan iki pirang-pirang. wah, iki iso nek ndek bojo malam pertama mesti yo bengok. Enak tenan. Mesti ya ngono iki. Ya kuwi nganu ra iso diganti wis iso ngono kuwi. Suarane volumene semono kuwine. Dialek ciri khas. Dialek yo. Iya. Boten saged kentinipun. Ah? Boten saged digantinipun. Ora iso diganti. Nggih. Nah, iki ora nek anu napa anu sing baut-baut sing iso nggih ganti suarane ngoten ta niki. Mboten iso wis. Niku pokoke ya ngenten niku. Iya. Wis malah dadekke rezekimu kok, Nduk. Wah. Tenan malah kondang. Yo, tembang. Nggih. Ancel Galang anu podang kuning. Aku lan dereng belajar tembang Ancel Galang. Podang kuning. Wah. Podang kuning. Nggih, podang kuning kula belajare. Iya. Iya, San. Nadyan wujud temong peksi. Nembang kok sae nggih, Mak nggih. Nggih niku, kula niku eling ngajari ya nganggo anu ngelmu tenan dadine wis ora. Iya. Kula niku ngajari dheke nganti tak iwangi lara lho. Oh, Bapak kenapa, Pak? Kula le mangsuli niku nek cara wong tuwa nek cara Yojarika rek lara rak ngarani bapak teleke putih. Lah kok dingguru sapa-sapa? Anggere ana wong sinden masuk angin, telekmu putih ya. Pegareng teleke putih ora? Ra mesti. Ora tapi raine putih. Kenapa kok raine dine putih? Lho, wong ra sombong ki ngene iki. Oh ngono. Dadi raiku tak blok ngene gen ra ketok asline ketampananku. Oh asline tampan. Lho, kowe nyawang. Malah dielek-elekake. Lho, kowe nyawang mergo iki, Pak. Nek nyawang ko nek ora tak pupuri ngene iki. Mutah kowe. Ganteng. Ganteng bagus. Yes, engko tak WA. Oh, untung kok nembangmu kuwi wis iso apik ora kenggo karo dialekmu. Mboten. Agawe tali ning apa mau? Brangta. Coba ijik medhok kaya logatmu kono lak bahaya. Agawe tali ning brangta. Niku nek kula nempang niku kados kula rem cakrem. Nek mboten direm mboten saged. Niku direm riyen lagi nembang. Oh, ngeten. Dadone nggih kula kalih ngampet-ngampet jane nggih pengen agawe ngeten niku tapi kula rem-rem ngaten niku. Nganggo rem barang, mula ketok kampas kopinge barang ya. Alus manis tur merak ati wes menggon kula
golek isi podang kuning ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya ayo Mbak Elisa no monggo esuk awan ning omah wis ora kerasan luyuran aku goleki sing tak sayang kekancangan goleki ora
Iring. Ya, pada. Sesa. Nggih. Wis diajari bola-bali to. Nggih, Pak. Nek wis nganggo busana Jawa kuwi sing halus. Nah. Sampun Nggih. matur nuwun ki lho. Sabat matur duan. Aku ora kaya Enak, bakul Pak. ning pasar kae to. Nek niki iki nek ngomongin lulusan S2 kula ora yakin. Ora yakin. Kawan. Niki lulusan sing patut ngeten iki STM. KSTM. STM. Sekolah tunggu manuk. Dadi ya. Sekolah tunggu manuk. Hubungane napa sekolah tunggu manuk karo Lah bengok-bengok? suarane lak bengak-bengok lu nang gusai manuk niku. Oh, teng sawah niku to. Nah. Oh. Wah, Ayo enak ming tenan. Traan apa tata kramane durung jangkep. Nggih. Nggih, Kula biasane nek ngomongi apa basa kramane ngendika Matur. matur niku jauh-jauh. Adoh. Tarose nggih. Weh, das pundi keparipun? Oh, ngaten dadi niku. neng kono ki kaya dene adoh nek dadi Nggih. neng gunung-gunung. Rumahe jauh-jauh. Rumahe adoh. Tanggane. Woi, saka ngendi? Ngono ta? Ngenduwi. Saka toli. Ya ora ngono banget. Kene iki ya nek kok sing kulino ngomong adoh ngoten niku nggih enten. Oh, Wonten nggih. mriki Tukang nggih sami. bakul obat nika lho. Nggih. Ngomongnya kok kadoan. Pripun? Batu mobat kadas, bat kudes, batu roek. Apa kenapa? Batu rek nika lho, batu rek. Turuwek. Iya, niku nek teng pasar ya sok nemoni ngonten niku kok panjenengan iya. Pancen ya bener. Le ora penak sing kari dhewe kuwi mau no. Iya. Turuwek. Aja dapalke. Wes, iki anggere nek barang anu mesti diapalke terus kok. Nggih sini kan pengetahuan Wah, baru. wong ini wong koclok tenanane iki kok. Koclok napa Koclok iki koclok? pinter. Ya pancen kok. Elisa koclok. Ya pancen koclok banget. Tegese Elisa pinter. Elisa koclok Wis, banget tenan. yo. Wong gampang diapusi tenan. Makasih yo, Pak. Iya, Aku cah pancen koclok. koclok lho. Iya. Dieling-eling lho. Dieling-eling. Kula koclok. Koclok iki pinter. Nggih. Iki Mas, sampean ngajari ngono iki sesuk nyembere nang aku. Nggih, Pak Seno niku nggih koclok banget. Kula seneng dalang niku kudu mikir macam-macam, isi mikir wiyaga, mikir wayang, mikir lakon. Niku koclok banget niku. Kepintaran itu harus Iki koclok. aku nesune ora karo Elisa lho ya. Muringe karo sampean lho iki. Aku sampean ngajari elek. Nggih? Koclok ki ora pinter. Kowe aja manut lambene kae. Salah. Koclok ki padha karo wong kurang apa ya? Kurang waras rada miring. Oh, edan. Dalangku ora edan lho. Aku ya ora edan. Kok mau padake edan? Modar ora. Sing ngomong edan ki sapa? Lah, koclok edan. Mau le ngomong aku kon koclok. Muni ku mau koclok apa edan? Le ngomong koclok adalah pinter. Lah iya. Terus aku wes sombong Elisa koclok, dalangnya ya koclok. Apa? Berarti sama dengan Elisa edan, dalangnya edan. Muni ku koclok ora edan. Oh, salah ya. Salah. Berarti aku sing salah mengaplikasikannya. Oh, kandhani koclok kok ngeyel. Piye tuh, Pak? Wah, silaka iki. Wis pokoke anggere entuk manuk beo ki pokoke tergantung pertama kali kita melatih bagaimana. Ki tenan. Lah iki tak latih apik-apik bareng tekan kene kawor sampean dadi iki sesuk imbase teng kula mesti yakin. Iya. Aja lho aja Sing kuwi mau entuk diucapke ya. Berarti salah toh? Salah. Tenan lho. Tenan. Mengko aku nek ngonekke dukuh barang koclok piye? Wis malah mbok bolan Kan baleni. ora pareng. Ora parang kok Padahal pareng. karepku pinter. Ya. Pinter. Pinter maksudnya. Pinter iki ya apa pinter. jawane? Pinter kuwi pinter. Pinter di bahasa Indonesia pintar. Pin- Bahasa Jawane? Pinter ki ya pinter. Oh nggih, lantip. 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 Sing lantik Wasis. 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 Nah, lu nek basa Jawa ora patek angel, sing angel ki bahasa Indonesia. Oh, malah angel bahasa Angel Indonesia. wong Merken, aku karo saya kuwi we bedone adoh kok. aku karo saya. Beda. Podo. Ah, Adalah ini aku beda. saya. Aku adalah gareng. Lho, ki Kamu, nek aku. iya. Terus kalau saya? Lah karepmu wis apa ora mudeng ora urusan. Ah, iki Kalau urip aku? Aku mikir uripku dhewe kok. Kalau aku? Aku adalah gareng. Kalau saya? Lah karepmu kowe iki sapa? Kowe kok ngomah ki anake sapa? Aku ya iso. Piye? Ana bedane kue karo panjenengan. Bedane
Ya padha. Ya padha. Kowe Kowe basa ngoko. Panjenengan basa krama. Wis. Terus iki blonge ngendi? Ya ora ono. Gak ngeblong apa? Ya ora ono. Bedhane Elisa ora ketemu ngakal. Ya bedane karo panjenengan ya ora ana ya. Tenan ben. Padha wae. Ning aja nguneki kocluk lho Sira. Mboten. Wis aja wis iki dibuang sing. Kocluk ki basa ngoko to? Heeh. Kramane kocluk apa? Kramane mudhar ora kowe. Bocah iki nek bocah lanang takono sing ngarani kocluk pertama kuwi. Iya. Piye? Wis jare ngajari. Heeh. Kocluk basa ngoko. Kramane kocluk apa? Wicaksana. Dadi Pak Dalang ki asline wicaksana. Wah pancen njaluk dikrocok bendhu tenan kok. Wicaksana. Pak Dalang wicaksana. Wis sing khusus kocluk iki pokok ilang ana ya. Oh iya. Iki carane ngresiki ngendi piye? Carane mbusak nyetip nang ngendi? Ya tak setipe dhewe kok kowe eling Aja dieling-eling ya. Nggon kocluk iki aja mbok eling-eling. Iya, ora. Iling-iling wae nggon ancel galenge mau ya. Ya, manuk ancel galeng. Bali nang ancel galang meneh. Iya. Ancel galeng kuwi ora kocluk to? Ora. Penak kok kocluk. Esuk nek medun wayangan ora itik-itik crit ngono lho sagah aku. Apa itik-itik crit Kuwi ancel galang kuwi mau? Oh iya, ancel galeng itik-itik crit. Itik-itik crit ancel galeng. Ancel galeng. Ancel galeng. Ayo. Iki jangan nek arep mulih tak penging mergane ben belajar Jawa malah diblasuk-blasuk kene kene lho. Pokoke kowe entuk bali ning toli-toline nek wis fasih basa Jawa ya, wis paham. Dadi ben ora salah pinaham. Nggih. Ya. Wah, jane lak tenan. Menika pamundutan saking Mbah Sukina. Mbah Sukina. Enten kuwi apa kuwi, Mbak? Monggo dipun kuraken kemawon bareng. Ya, Elisa jek nang kono ya, Nok. Ya ning kene. Kancane Mas Gareng, ya. Kene. Saking Mbah Sukina Poh Gedhe RT 2. Oh iya. Diaturake. Apa kudu buka gampang? Oh ya buka sing maton wae apa bukane biasane? Ya. Monggo diaturake ya.
lagu pitutur apik lho iki mau nak. Iya, ya bener. Lagune karyane Yang Cakrawarsita. Wo iya. Nek Jawa Tengah kagungan Ki Nartasabda, nek Ngayogyakarta kagungan Ki Cakrawarsita. Wo iya. Kabeh wis kondur nang Kasedan Jati mingkari tinggalane panjenengane ya kuwi wujude tembang-tembang kaya iku ya apa kuwi iki mau. Oh iya. Klintang numpak andhong betrika. Sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Gareng. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek remen, derek bingah. Nggih. Saged setunggal panggung kalih Mak Cangik. Wah, matur sembah nuwun. Saderengipun nyuwun pangapunten, pangajap saged damel regeng panggung, namung mbok menawi mangke damel reget panggung nyuwun pangapunten. Mboten menjenengan rawuh menika dikersake bapak-bapak panitia kok. Nggih, wong beteke wong garenge sing urip mung karek niki kok. Nggih mula ya diwet-wet. Iya. Ngono ya mangke. Tumrap kula Majarena niki pun jogan latar omah niki dhewe piyambak niki pun sanes liya bebrayan. Nggih. Nggih. Oh panjenengan anu to celak dalemipun kalian mriki. Nggih mung ngamen pendak dina asring wonten mriki, Mas. Oh alhamdulillah. Nggih. Iya ya Mak. Riyen garep entuk wong kene ning beda keyakinan nggih. Oh. Beda agama maksude. Mboten. Lah kok beda keyakinan? Kula yakin seneng karo wong mriki ora yakin seneng kalih kula ngoten. Oh, dadi ra sida. Oh, maksudnya nyedulur. Nggih, Mas Gareng. Nggih. Wah, jan. Aku ya kaget bareng ana tulisan bintang tamu Gareng. Loh, Angga ki ra is mati to aku ngono kok. Ana Gareng meneh. Gareng ki saiki pirang-pirang, Mak. Nggih, pirang-pirang. Lah niki sing Gareng pilihan nggih niki. Oh, tegese pilihan pripun? Gareng pilihan niku liyane wis ora enek, maksudte liyane wis do payu, sing ora payu nggih mung niki. Dadi sing katut nggih mung niki, entene nggih niki ngoten. Ampun ngoten. Alah mau nggih. Oh, saestu nggih pun sak gaduk-gaduke kula wong kadewasane nggih nembe kados mekaten Mak Cangik. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa. Kang Baku wong jeneng tanggung jawab di napa menika dipun suwuni tulung kalih warga masyarakat wonten ing mriki. Nggih, kangge isen-isen panggung ngoten. Wah, nek isen-isen panggung niku mboten kathah. Sing nami bintang tamu niku beda. Bintang tamu niku spesial kok. Memang diharapkan datang ke panggung karena ada sesuatu yang spesial dari panjenengan. Mula diaturi rawuh mriki menika pancen ya diarep-arep tenan, mboten kok dienggo genep-genep niku mboten. Ha iki sebaku nderek urun donga Mak Cangik. Nggih. Mugi hajate warga Gung wonten ing Majarena Sidoarjo Nggih. tansah manggih rahayu wilujeng, mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bersih desa utawa resik desane, resik jasmanine lan rohanine, bibar ngawontenaken syukuran menika saestu tebih saking sedaya godha pangrencana, caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesah ingkang sarwa keleresan. Majarena nggih menika dados langkung makmur sejahtera malih. Ngoten. Alhamdulillah Kang Baku Majarena dongane setunggal, selamat donya, selamat kubur, selamat akhirat. Allahumma amin. Wah, piyayi mriki ya nyenengke tenan. Nggih. Penonton wayang nyenengke. Nggih, niki lengganan saben taun kok Mak Cangik. Saben taun? Nggih, biasane dalange Jawi Wetan kalih Jawi Tengah. Oh, biasane. Nek Jawi Wetan niku biasane Pak Eko. Nggih, Eko Jatisrana. Nggih. Terus nek Jawa Tengah niku Pak Warseno Sleng. Oh, ngaten nggih. Sleng Darjo. Biasane niku. Nggih, sok kala mangsa mloncat ngulon sethithik niku dalang Bejat Sutrisno. Oh, Anjat Sutrisno ngantek Bejat Sutrisno. Oh, sampean kaget kula ngomong. Kula niki saestu wah warga masyarakat niki
Pun remen-remen saestu terbukti niki pagelaran sing paling meriah, paling spektakuler. Tepuk tangan kangge warga masyarakat wonten ing Mojarno Sidoarjo, luar biasa. Matur sembah nuwun. Atase dalang kondang ingkang saking Ngayogyakarta saged nglipur warga masyarakat wonten ing mriki. Wah niki nek ora dipinangkani kalih rasa napa tegese persatuan kesatuan warga masyarakate tangeh mokal saged ngrawuhke Pak Sena Nugroho lho. Joko Nugroho. Nun. Kula sakniki teng mriki niki pun ganti jeneng, pun kleru. Sampeyan dereng rawuh kok wau kok. Kok iso Joko Nugroho iki mung sing sambutan apa kleru catetane apa piye iki mau? Kita ora tau ora ndek TV apa sing sambutan. Kula niku nganti mak tratap ngonten kaya arep melayu medun nggih udu aku ya dalange aku. Iya. Oh ngene jenenge wong ki paribasan mangan wae nganggo kecer, sak lembut-lembut angin mesti nggawa bleduk. Karepe sing dikersake nggih Pak Sena Nugroho ning sok kala mangsa piyai ngendika nika kami sotolen. Anu kami sosolen. Nggih kami sosolen lah nggih niku. Nek sotolen niku lho kala mangsa kok lho termasuk niki wae nggih kami sosolen niki wau. Lah nggih. Ora ana menungso kang sampurna niku lak mboten wonten. Mboten wonten leres. Iya, matur suwun, Mbak. Nggih. Kalian dipun sambi Mas Gareng. Napa mboten enten napa-napa kok disambi. Nawala maksud kula Nawala. Pandemen wayang kulit Sabdatama Wonogiri. Sukses pamumpraja mbangun Desa Mojarno Krida Bupatine Bapak Joko Sutopo sing dibangun jalan transportasi pendidikan lan ekonomi penanggulangan lumpur waduk Wonogiri. Pak Bupati gandeng staf camat kepala desa rakyat dibangun supaya selamat dunia akhirat. Lakune terusno Mbah Sukino nyuwun gending lelagon kuwi apa kuwi. Mbah Sukino Jawa Dipa asli Wonogiri. Oh iya. Kawiwitan buka saking Gambang. Waduh. Iki mesti piyai budaya iso ngarani buka saka Gambang. Wah, mesti ora-orane ya empu, ya gending ya mak nggih. Nggih pomora minimal kerep ngrungokne kaset ngoten mawon. Nggih mboten kaya kok kerep ngrungokke kaset to. Nek ngrungokke kaset kuwi ya ana sing pendak dina ngrungokke kaset ya ora dong tentang gending ya akeh. Lho pas gending niku ndalah bukane pas Gambang kok. Nggih, kalian nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa saking Anton Darto. Oh nggih, matur sembah nuwun. Monggo diaturake alon-alon ya Mak. Iya. Iki waranggana cacah, aku nggawa cacah 8 no. Tunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7. Lah niki kok ngangge singgetan barang niki. Singget menika ibu pepunden kok nggih. Oh nggih, 8 nggih. Nggih. Nah dipun paringi anu dipun lenggaken wonten tengah menika supados kawistara. Iya, men cetha dhewe nggih.